Lajeng kewala nggih. Wonten ing rikalenggan siang menika ugi kerawuhan bintang tamu ingkang mijil saking ngelaladan Mojo Gedhang. Kalaju kewala kalian Mbak Ayu Vivi Voleta. Gareng pun kokean Petruk pun kokean Bagong. Dadi manggilku cantrik. Cantrik niku seni pat bau. Kalau semanten tapi 2024 menika pun mboten wonten bau. Lah tak dadine asisten. Asisten. Dadi aku manggile sampean sak niki Mas cantrik. Cantrik nggih. Cantrik niku enten artine ra Mas? Artine ya bau. Bau kuwi mau. Dadi ra nek panjangane ngono rene. Cantrik teng teng crit. Oh. Cantrik teng teng crit teng teng oh teng teng crit heeh oh. Dadi ne teng teng mugi mak crit ngono Mas ya urung Mas aku mak crit ga aku emah mak mak crit ora leleh oh ya ora eli kok ya Swandara Kakung Ndara Putri ayo emah ra mbok kanthi walah lah lah alhamdulillah piye teh eh ah piye Mas aja lali aku dibagi siji oh iya pripun Mas Mas pripun Mas cangkrek Cantrio jangkrik. Lah ngelera mak. Ndara Kakung, Ndara Putri, yeah. Alhamdulillah. Kula kalian calon kula ingkang sowan. Calon apa sih calon nganu to? Calon majikan to? Oh, nggih, calon majikan. Lade majeng alhamdulillah. Masa iya kaya ngene ya calon bojone intran. Mas nganten alhamdulillah. Heeh, Mas. Piyayine putih mlunuh. Gede dhuwur ya, Mas. Hajar Aswad. Putih. Mas Manten, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi teman teman yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin. Lah ngantene dok cilik engko kuat ngayayo ora iki. Lah ya kuwi anu apa jenenge Mas? Jenenge saling melengkapi ya, Mas. Ya, dadi nganten 2024 tangane dadak nganggo diukir. Gak apa-apa Mas, lah ben kowe kaya ora ngono kuwi to. Ngemplak teko kene tek ali-aline cilik men to Mas. Urung dinggo malah iki tek. Ah nggih alhamdulillah. Pangangkah binjang ngersake putra pinten? Mas Dani. Jaluk anak 11 sih kuat ngayai. Aneh. Saestu 11 Mas, lah Mbak E Mas. Mbak E mengki ngersake. Ampun gembejeng terus. Kok sik to lek-lek. Ndoro kula kok. Mbak nganten, alhamdulillah. Ampun gembejeng beto pempes mboten. Elah, ada teko pempes barang. Binjang ngersake putra pinten? Dua anak cukup. Dua anak ya, cukup. Dadi 14 karo loro dadine anake 11 karo loro 13. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek Gusti ngijabahi ditampike wala, kathah anak kathah rezeki jenengan pengkaguan griya dereng. Uwes lho Mas. Pengkaguan griya dereng. Sampun. Sampun Mas. Lah nek urung engko bojomu arep mbok inepke ngendi? Ning hotel. Bu, nggih. Ampun nangis to anake dadi manten kok nangis. Bu. Buke karo Mas manten. Karo Mas manten ibuke karo Mas manten jek enom buke. Lah piye? Lah wajane urung genep kok. Ora ngajar. Walah. Bu, selamat. Derek memuji mugi-mugi anggenipun kagungan damel saged cekap ngajeng turah wingking. Amin, okay. Mas. Nggih, okay. Ngaturke ingkang jumbuh kalian suasana. Nggih. Okay. Sarangan bareng PSPM nggih, Mas. Okay. Pokoke kagem temanten kekalih Mbak Yana kalih Mas Dani mugi-mugi dados keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah nggih. Amin. Heeh. Mugi-mugi enggal meteng. Amin. Ya sing digoleki kan ya kuwi ta, Mas. Menika wonten bapa bayan kalian bapa carik saking laladan ngemplak. Mbok menawi badhe dana swanten. Monggo bapa. Mboten. Iki saya nek bintang tamune Pak Carik lenggah langsung begagah. Lah dek mau mingkup. Mau gak kok. Oh, klen tu ta. Oh, nggih. Nggih, ngapunten Pak Carik. Lah kok duding-dudingan ndek ben
nyalonke nganggo biaya barang kok ya. Monggo Pak Jarek nyuwun pangestunipun. Oh, nderekke. Nek nderekke engko teng wingking kula mriki. Duh wong ayu pepucane ati. Nggih, Kang Mas. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Gagil enggak ono ing pangkuan. Kok aku entrane linggo kene ben ketok iki romantis, romantis ngono ya, Mas. Dalah lah. Eh piye Mas? Piye Mas? Piye Mas? Pak Carik ngudo rasa. Piye? Ngerti aku mau gelem nek mangku koyo. Aku ora geleman lho, Mas. Aku mong setia kali sampean lho, Mas. Sri Tanjung. Nggih, Kang Mas. Ye. Bintang tamu ombone ra umum. Sri Tanjung. Wes, ngapa? Piye? Lah kowe lungguhmu pau-pau ya jagrak ora kuat to. Ah, kowe iki berarti ra apik ngono kuwi. Yo. Ga apik ngono kuwi. Ayo gek ndang adek to tak cengkal. Sri Tanjung. Nggih, Kang Mas. Sak suwene 3 taun kepungkur. Apa 3 taun? 3 taun. Oh, alah. Sliramu tak tinggal suwen karo Kanjeng Adipati mung betek-beteke aku ngengir. Golek ke sandang pangan sliramu karo anak-anakku wong ayu. Ketoprakane nggih Kang Mas ngono lho. Nggih Kang Mas. Iya Sri Tanjung. Nanging awane iki beda karo padatan Sri Tanjung. Kabar sing tak tampa karo Wadyabala karo mban-mban kabeh wis ngendikake kowe wis wani tuwi ndak sedeng Sri Tanjung. Mboten Kang Mas, saestu mboten. Kowe ora usah selak. Tego atimu gawe cidro marang katresnanku Sri Tanjung. Ora Kang Mas. Ora sasa. Suryanmu nanging tumindakmu ora bener Sri Tanjung. Bener ya Mas. Tak rewangi awan tak nggo bengi-bengi tak nggo awan mung leset ngelapi sepatune Pakde iki. Lah masa kayanmu mau ngelapi sepatune? Jagong kok ya sepatune ra disemir-semir to, Dik. Lah kowe mau praino kok ya. Sampeyan ngopo ngguyu? Mas kuwi ratu lho Mas, aja mbok ngonoke lho Mas. Aku tandara, nggih. Sri Tanjung. Nggih Kacang Mas. Kakang Mas kok Kacang Mas. Lah pinten? Sopo pawangan mambengi sing mbolebokke omah nang kaputren kajaba aku Sri Tanjung. Mboten nggih Mas. Ora sah selak. Au. Hei. Au. Dram. Inget iki lho TV. Alah. Jok rene. Oh, rene. Sri Tanjung. Nggih Kang Mas. 3 taun aku nyambet gawe aku nglesot. Awakmu saiki tambah bedah. Iki mergo kakang diobor Mas, sampean ratone ning omah kuwi lho. Jenengan to, Dik. Sri Tanjung. Nggih, Kang Mas. Sepirsan maneh? Gage bloko sapa pawangan sing mau bengi sing mbolebokke nang kaputen kajaba aku Sri Tanjung. Mboten enten sing tak lebetke nggih, Kang. Ora sah selak. Au! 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 Sakit. Engko tak tambahi selawe. Sri Tanjung. Nggih, Kang Mas. Kowe ora sandadak selak, kowe ora sandadak nutupi apa sing dadi lelakonmu Sri Tanjung. Eh, ditanggapke campur sari malah nonton YouTube lho. Kok tak rewangi nang kono panas-panas lho. Mas. Heh. Gak apa-apa. Kan anake ben main YouTube. Namine sinten? Rafardan. Non? Rafardan. Salaman sih. Sapa mondang jenenge ndang? Ngawur kuwi anake sapa mbok ambungi kaya ngono kuwi? Eh, aja nganggo nangis. Lah nangis lah. Lah nangis lah. Lah nangis. Lah pokok lah nangis lah. Lah nangis lah. Trauma lah wingko ning dijak ning tanggapan ra gelem. Trauma tenan iki.
lah tenanan trauma syukur lah nangis syukur ya nangis toh ngono kuwi terus kepiye apik ngono kuwi ngilu nyongko nggo tuku es dajiret iki saiki malah meneng le biasane ning sanggo ngonten nika disangoni pinten MC merang anggo sangu seket tok njaluk seket. Lah biasane kok ya. Wis buke jagonge 50 entuk 20.000 sudah. Si Tanjung. Nggih Kang Mas. Banget timen lakonku nganti aku kewirangan karo para wadya bala Si Tanjung. Yen kowe ora gelem ngaku ya pusaka lembu sekilan iki engko. Alah wis noloki wae. Separo eding. Lah bayaranmu didum separo eding lah. Mas Jepri ngkut bayarannya didum. Iki warga ngemplak ini kita miskin kabeh tadi. Si Tanjung. Nggih. Yen nganti nguramu hanggondo arum. Berarti katresnanmu mau kanggo aku Si Tanjung. Iya. Nanging kosok balene yen namu mau hanggondo amis. Berarti wewes wani itu mindak sidro. Wewes wani itu mindak selingkuh Si Tanjung. Siap ke Mataraman ya, Jo? Kowe iki yoga aja nonton. Lah dek iki seneng karo cangkemmu iki lho, Mas. Lagi iki lho MC dicangkem-cangkem. Ora, tegese iki tutukmu iki apik kok lho, dadi wong iki fokus terhadap karo bibirmu sik paling manis iki lho. Lah iya, Bu. Pake kat mau rogo kantongnya tak kira nyawer bakne kukur-kukur. Si Tanjung. Nggih, Kang Mas. Ngapunten, Dara Kakung. Nggih. Yen engko pusok iki mbuktekke kowe wis wani tumindak sedeng kowe bakal kapitunan Si Tanjung. Kowe ora gelem aku Si Tanjung. Aku gak ngopo-ngopo Mas, aku tenanan karo sampeyan Mas. Aku gak nglebokke sapa-sapa, aku mau nglebokne kucing. Kethuk-kethuk ana nganggo gak iki to sing ngene. Si Tanjung. Nggih Kang Mas. Tenan kowe ora gelem aku Si Tanjung. Ya tampan ngono iki Si Tanjung. Trotok-trotok. Mati tenan. Gaya ini pun laporan BPJS napa dereng Pak. Anu napa mboten sedia tisu-tisu basah to Pak. Ora enek Mas enek tisu magic lem. Si Tanjung sing tak pateni kowe kok malah kowe ngobok-obok raiku. Mas saiki iki jenenge ngono kuwi, iki jenenge Si Tanjung Mas, ora Si Tanjung. Si Tanjung kok ya beda. Sapa guyune sing ra patek seneng iki. Lah nggih Pak, makane jenengan sing tak mateni Mas sentrane. Ketoprak anak Pak de ngomongke kuwi sing dadi landak. lae nggih. Ngapunten kalau ana mung gegojekan mawon, menawi telepaten pangapunten. Dadi nganten kuwi sing saru sing lahir batin. Lah sing wedok madang dhewe lho. Kudune disuapin ya Mas. Iya. Disuapi coba. Lah wis entek separo. Diatur ke, tetembangan ingkang jebukelan suasana. Seraginan pikantuk, langgam pikantuk, dangdut pikantuk. Wedalipun, menika ngemeni keluarga ageng, sagung perutamu. Saking pundi? Ngemplak. Nggih. Diatur ke napa manut? Langsung sok aku ya Mas ya. Iya. Dina minggu sing
anu dileling wet melingku ya Mas. Piye Mas? 20.000 ku jujule 19.5. Adek hitungan men to Mas kowe iki Mas gak aku. Adekno nang kene maitae aku yo rene anggarane kok. Oh, mboten. Pun ikhlas lahir batin ku kanggo tuku es krim. Iya. Anu niku mbae aja mbak ambung neh butuhku aku wae Mas. Mangga. Ya, dilajeng ya Mas ya. Lah ini apa Kang Mas? Mbah Putri ali-ali ini gudi-gudi. Apa? Ngapa jomba pelurut meneh? Mbah, sing nang pegadian mesti tebus. Mangga. Jan-jane kowe mantan sinden kok nggih. Alah mbak lek isin Allah ya Mas manise ya Mas mbak. Bapak Suparmin kagungan damel alhamdulillah tamune kathah sanget. Kathah. Iki pamane aku sing digawe ngono kok telung dina aku minggat nang Sumatera. Ya engko tak goleki. Lah pamane aji loro telu iki karo ora ya sing teko iki kurang luwih 200. Pamane nyatus ya sekeh biat aku balekke dengkelen. Mangga. Ya. Jan-jane kowe nengen, hei buka Siti, hei gelagat mula salah saja nyupi, hei hati kusut sama kencan karo wong lanang liya, dah eh ya pun Kang Mas, matur nuwun janjine sampun diaturaken. Anjir, mengke kasuwun dana